Siap. Kersanipun dalu menika sami ngalah berkah. Betul. Warga besar di sini Nahdlatul Ulama. Amin, alhamdulillah, alhamdulillah. Sampeyanku diaturi keri ning kene karo Abah Haji Sanusi. Bantu-bantu yo petuk bolak-balik tahun kepungkur ya petuk. Lah iya, rasa bali. Nggo nyapa? Arepe dingin contoh sampul surat Yasin iki nggo. Rencana gambarmu apik to kuwi. Dungane aku mati. Lah kepiye to sampeyan ki? Aku ki ra iso mati ngawur. Lho, kabeh menungso ki bakale mati. Aku ra iso mati. Kulu nafsi dha'iqatul maut, kabeh iki tetep kajemput dening maut. Aku sampeyan ra iso mati ya. Lah nyapa? KTP ku seumur hidup kok. Oh ya bener Mas, ya bener. Kowe sing apik ndang gaya jilbabe bojomu ae. Kok iso mangsani. Malam hari ini juga dirawuhi Kiai Haji Ustaz Pak Fauzi Ahsan dari Salatiga. Pokoknya ngalah berkah. Beliau itu dulu syuting kali kula wonten TV Jogja TV, Adi TV. Oh, Abdi TV. Adi TV itu paling boten nggih enten 3 bulanan kali kula mubeng puasa Mas. Oh nggih nggih. Kula dikempake dipanggih ini baru kakenan kula matur nuwun. Kula matur bangun kula ya arep nyarutang kula sing ditak 200 kok kali Pak. Kenapa itu? Wah iki yo utangan cene sak pinten Mas? Religi. Oke. Lo jauh nggih Mas? Oke, siap, siap, siap. Kote Mas, kote Mas. Kot. Lagi soal lagi. Kot. Coba. Ya. Lagu napa iki? Kot religi. Coba. Terus. Magadi. Lah. Kok iso magadir ki lho, kok iso. Kowe iki tak kira ki yo iso tenan kok iso. Coba. Kote Mas. Sewang iku kamu sampai papat gimana? Siap. Alhamdulillah. Mas Kutuk. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Bocah ki masyaallah, astagfirullahaladzim. Kowe iki nyanyi kok ming astagfirullahaladzim la ilaha illallah ben ketok religi ki ngono kuwi, Bos. Ora kok perkara religi ngono kuwi, suaramu ki yo nyanyi yo, ora kok terus Allahu Akbar ngono ki ya ngopo iso. Nyanyi, langsung kamu itu nyaut pakai vokal. Oke, Bos. Itu loh. Wah, salah nah aku. Oh, salah ora bener kok ayo, Mas. Atung tak penak-penakne iso. Terminal mati. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini pondok lingkungan pondok iso terminal. Wih, niki pas lunga ora iso nang ndi akhire salate ning terminal ngoten lho. Salat dene musola soal terminal tabrak bis. Lagi musolane ning terminal niku lho, Pak. Terminal mati. Ora kok lagune iki santri kabeh iki. Santri kabeh rumangsamu. Ki Gus. Ki Gus kabeh iki. Lah iya dulure Gus Samsudin. Oh iya, cerita sekali. Kalau aku samu, dia benar Mas. Wah, ini udah tahu pun mungkin tenang. Ah, tenang. Monggo ibu-ibu ngalah berkas dari pun. Ya. Gak kemul. Leri tandure wong sumile tak ijo royo tak sengguh temanten anyar tak sengguh temanten anyar
Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wabil azim Rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil qadril ya Allah bi alil qadril ya Allah. Masya Allah. Iki kok sungi mek nyenangin tok. Ya sing gawe ukara sing kepenak kok iso. Terima kasih Bapak Narto. Matur suwun, Pak. Kok matur suwun, Pak? Ya pakai kata-kata sairnya ini kotnya ini. Kowe jane iso nembang apa ora? Lha iki contone karo adikmu lho. Lah nggih to. Lah no. Iki paling ora mbok lho. Nah, iki engko lak Mas Kangko ben iso gandeng karo awake dhewe. Dadi iso ngerti. Oke. Sampeyan iso ngangkat Mas Kangko iso gen. Kok guyu kowe? Ngangkat kuwi gudi ra kan bos. Maksudnya ini sampean paling tidak iso nun sewu. Iso dirangkul karo Mas Kangko. Gendakane iki dirangkul. Maksudnya iki jo paling tidak iki padha turune ngono lho. Padha turune. Ayo. Matur nuwun Bapak Sunarto. Oke. Aku tak. Iya. Matur nuwun Bapak Sunarto Ingkang sampun gelar budaya kula namung saged ndedonga mugi Pak Narto panjang yuswa mugi Pak Narto panjang yuswa garwanipun Bu Nur Hayati iki wah wis dahsyat tenan Mau apa ora semayangan ora kencan ngono to? oh ini paling tidak tahu Pak kira nyanyi mesti sak penake dhewe aku kon mikir ning panggung kok. Lah yo apik iki nek awake dhewe iki spontan ngene iki kok iso mat Kalem-kalem. garwanipun Bu Nur Hayati itu beliaunya lenggah beliaunya lenggah pakai jubah abu-abu enak loh Mas dia kok yang duwe inisiatif tari anu barang kaya Aku ra melu grupmu aku. lah ngopo? Kira melu grupmu aku suwengi utekku pindah ning kuping. Lah apa kupluk-kupluk ini lah yo wong ki yo mengimbangi Iya ngimbangi jenenge jogetane ngono kuwi. Enek nyanyi kuwi enek joget. Lah yo ngono lho. Lah kene ndase dimumuk ya. Ayo matur nuwun para jamaah matur nuwun para jamaah Tengkas jamaah iki. Aku terus iki. Jamaahku biasa pergi sregepono Sregepono. anggonmu Ibadah. nah ojo lali sregepo sedekah Sedekah. undangan dari luar kota Ayo. terima kasih tamu semuanya Yang sudah menonton budaya, kita semua ikut berdoa mudah-mudahan semuanya dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. salah gowone ya apa cekak wae kedawan Aku tahu gendek malah diceng bojoku. siji sregepo ngaji loro ben ora bodho telu cedak guru Telu loro siji jaya CV kan CV CV apa CV kandang Lestari. Mudah-mudahan jaya CV Kandang Lestari. Duh wong iki late karo lambene iku ora padha. Yen dijak cepetane lerang kok iso. Piye rumasane jajal? Ulang tahun yang ke-10. Ayo, 10. Lan uga ngeling-eling sesepuh. Saya
umure tuwa saya apuh. Kok kondisi sak pikir lho iki mau. Jajal. Tak pikir. Ora iso. Iki cepet-cepetan iki golek pangan dhewe kok. Apa? Ayo, jajal. Ora usah diomongi kabeh padha weruh. Rasa diomongi Kabeh padha weruh. Alhamdulillah. Mubaleke Abah Haji Sanusi. Pak Fauzi Pak Fauzi. Kok Sanusi? Apa Fauzi? Sanusi iki imam sing nggo karo dhewe. Mubaleke Abah sapa ki? Fauzi. Fauzi. Ayo. Beliaunya keren sekali. Suka dakwah ke sana sini. Muga-muga dan tindak mriki. Muga-muga dan Tindak mriki. salamullah, salamullah. Monggo Pak Haji. Fauzi Aksan. Alhamdulillah, salamullah, salamullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bah, siap sih, Bah. Sehat. Alhamdulillah. Sampun 15 tahun kula mboten panggih abai. Nggih. Ora to 6 tahun. Nonton kita. Ya di Adi TV ya. Ya. Kancamu wis sedo. Aji derek ndonga kemawon mugi kok sing Derek pripun? Adi dikin. Oh, Mas Didi. Nggih, rumiyin kali Pak Didikin kali Agai pilih. Oh, ini yang dinamakan budaya dan agama menjadi satu di sini. Ya. Ulama umarok budaya nggih ngeten. Ya, betul. Terus. Aku ini bintang tamu ora untuk kesempatan ngomong tadi. Wah, lama kok. Pun monggo wonten pedagang saja kagem panjenengan, Mbak. Iki wis surut. Sing dhisik sing bayarane akeh. Nggih. Siap, Pak. Adungake umurmu dawa. Alhamdulillah. Kok sak Jawa Timur mati kabeh sing urip derek kowe. Pak Kilono wae Mas Pak Kilono. Tapi kula nyuwun dikancani sinden sitak mawon Pak. Dadi Lah kowe iki yo ngono gantang Tak kandhane nek ene wong ayu kaya niken kuwi rabi karo wong lanang model kowe iki menurut hukum Islam hukumnya makruh. Kemudian Kok saged makruh pripun, Mbak? Ganggu pandangan. Wih ngerti ra? Wih ngerti apa ora? Nek ngerti ora, nek istri glowing kuwi suami gulung komik. nggih carane lho Pak. Piye? Ben ora mengganggu pemandangan, bojo wedok ngetok awake dhewe nduwit ning omah ae ngono. Lah jarine bojomu ya ayu dhewe. Bojoku Kalau ayu. nikahne play ayu bojo. Ya ayo bojoku lho. Bojone ayu tur pinter iki. Terus saiki Apa nggih, Mbak? Sing lanang kok duwe ngendi ngerti kok. Oh pinter golek dhuwit ngoten. Ya pinter wong sing didoyo apa iki asline. Iki kula bener nek salat ngarep imam. Nggih, kok ngoten, Pak? Lah iya, lah mayit. iya ini. Iya ini bener ini. Syukur kowe. Nggih bener. Nggih. Iya iya bener. Paten Ning ini Mas Joglutuk sing Kula Joglutuk. aja titik, Mbah. Niki Nggih. Joglutuk. Menika jam kritik kula jam untuk lah menika Abah Fauzi dados ngaten dadi kersane tepak sedaya. Ayo wis pirsa nek abah ki abah Fauzi kok iso. Ya kan iki sok kala Abah ki gelem ngenane wong tapi ra gelem ngenane awake Lah, ya dhewe kuwi. iki mana. Monggo Pak, Pak. Halal ini anyar ya Cek. Dagane celintis ngono kuwi. Mangsamu. Wis saiki ngucapke Monggo, selamat Pak. kali Pak Narto, Kuduraya tinggi. Tapi tak kandani di balik sukses seorang suami Nggih. ada doa dan kasih sayang istri. Leres. Jadi semakin banyak istri, semakin banyak doa yang terkabul. Alhamdulillah, Pak. Niki Ketoknya kok cocok kok kuwi aku. Ngeten Pak, niki nun sewu. Jauh dawuh jenengan niki nun sewu lho Pak. Niki mboten kula niku debat mboten. Niki termasuk adu argumen. Iya. Jenengan mau paling dawuh pripun? di mana ada suami yang sukses, Di sampingnya pasti ada doa istri yang ada setia. yen awake dhewe kudu kita harus flashback pada waktu itu SD. Itu ada pelajaran bahasa Indonesia sinonim dan antonim. Persamaan kata dan lawan kata. Ya. Di samping di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Setia. Berarti lawan kata nih, kisah beda lanang ora sukses ini itu minggat.
Mergo ora sukses. Sukses. Lah bela ketika yo Sing bener kuwi kata-kata kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya ada istri yang setia. Nah, istri yang setia sama suami setia iki nek arep ribut atau cekcok gampang. Pripun, Mbak? caranipun Sing lanang budek sing wedok bisu. Berarti bojoku kudu tak sogrok kupinge sesuk. ora kok tegese terus dilarang iki ora lah. Leh, ngosek. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kaki laki-laki? Sebabnya apa, Pak? Karena wanita bukan perlu diinjak dan dihina oleh laki-laki. Alhamdulillah. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tangan laki-laki? Karena wanita bukan suruh dan perintahan budak laki-laki. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala laki-laki? Karena wanita bukan untuk menguasai laki-laki. Tapi wanita diciptakan dari tulang rusuk laki-laki untuk menjaga jantung, hati, dan perasaan laki-laki. Baik, Ngono ki bedane kiai karo pelawak ning ngono. kita akan melanjutkan tausiah-tausiah berikut ini setelah iklan-iklan yang akan lewat berikut ini. Rumah Samuel ning TV wae kok iso. Ya, Mbah, dan itu jangan tetap sehat ya, Mbah. Nggih, Alhamdulillah. Pun dan anu, Mbah, niki jadi mirsani kahanan yang dalu menika terus pundi, Mbah? Bang iki rame sing nonton akeh sebab ra bayar. Lah niku lak ngamal jariahipun Pak Narto. Nggih. Nek kiai iso dagel nek dagelan urung mesti iso dadi kiai. Mula bengi iki dirangkep dadi siji. Nggih. Niku lho. Nang donya ki ana wong papat sing paling goblok banget. Sinten? Goblok ki ngombe es didamoni kemebul dikira panas sing goblok. Ngombe es Damoni. Kemebul dikira panas goblok. Berarti aku. Lah kok iso sampean iki lho. Kuwi tegese iki nggih sasmitone abahe. Nah, nek wong arep sukses kuwi Nah. siji kudu duweni ilmu. Nggih. Umur tambah, masalah tambah, beban urip tambah, nek ilmune ora tambah, kok strese sing tambah. Oh, gitu. Wong nek pinter ora tau nesu. Pinterane wong goblok iki nesunan. Ya Bu, nek bojomu nesunan berarti goblok. Bojo. Mas Kangko jan wis biasa ora bagus bojo ayu, bojo kaya ngene nek urung mati aja mbok pendem. Mane Bu. Aja. Niki bengi Mbah Abbas Sanusi Fauzi kok medeni to. Napa? Lah piye wong ayune kaya ngono nek rumah aja dipendem rumangsane apa ape diguak. Wong niku diguak kok nenten sing nggoni kok iso. Kajeng dipendem pripun. Nek iso kuwi bojo ki aja diloro-loro. Ilinga nalika dijaluk nggone wong tuwa. Biyen kepiye lara apa ya wong loro dilakoni padha-padha. Nek pancen ora tresna balekne ning wong tuwa, nek pancen kuwatir titipke ning bali desa. Dek iki tak dekek ning bali desa malah dipek kami tuwa. Dadi mboten penak malah. Ngene. Dadi siji nek perusahaan pengen maju kudu nambahi. Wong nek pinter ki ra iso nesu. Mboten nggih, Mbah. Semua deh kaya Mas Galang Kangkung ora tau nesu ketemu karo wong sugih tambah semangate. Amin. Ketemu karo wong kere tambah syukure. Ketemu karo wong ayu nambah imun sahwate. Alhamdulillah. Niki imune teng budi-budi kathah. Harus diruntuhke. Aku begitu apa kok. Oke, Pak. Aku sing seneng ki salate petel. Nggih. Teko salat ke salat maghrib. Alhamdulillah. Terus takon aku Mas Kiai, nek pengen rezeki lancar tambi salat sunah. Lah, apa masih nek rezeki lancar salat duha. Pikiran suntuk salat tasbih, terus tak pentelengi, pegekno kakian dosa. Bener. Sing perintah kula mboten jenengan tok, bojo kula niku ngono, salat tobat. Iki mau ya takon aku. Lah nek anu Mas Kiai uripe tentrem utange lunas gampang, salat jenazah langsung lunas. Mati nek kok semono. Lah mboten napa-napa wong iki lak ning antri to. Kabeh lak ning titipan. Napas yo titipan, mripat yo titipan, kuping yo titipan. Abah iki malah baik untuk sebuah Bener, mau nek dititip lek digunakake. Lah niku. Lah iso. Ayu, kuat nyambut gawe ora rabi. Kowe iki lho saya Lidri. Banane iku derek wayahe niku. Urip kok mik pipis. Apa ra bahaya ta? Niki tesih SMP, Mbah. Lek ndak sesat nih, bojoku ra gendeng mboten napa-napa pun monggo. bojoku. Lah bojomu buka lho mbok tawoke abahe. Ora pokoke titane wong syukur lek digunakake. Alhamdulillah. Ning donya ku ora suwe. Ning donya ki meng mampir. Ngombe. Ya ora ya nyoto ya golek gorengan barang goblok banget. Iya grek-grekan. Mungkin patus gorengane dawuh jenengan leres. Wong dijiwit krasa lara aja sok jiwit liya. Apa kok dawuh Wong jenengan? Jawa ngono kuwi.
Wong kuwi yen ra gelem dirasani aja Aja ngrasani liyane. ngoten dajaran. Menungso Aku rung tekan kono mau. Ya kira-kira ngoten. kira-kira ngoten batine. Wong mobil lak ping mampir, wong urip mung mampir. Mobil. Lah iya ngono lho. Wong urip lak mung mampir mobil. Lah. Ngeten lho, abahe lek ngendikan iki yo leres. Ngono lho. Dadi ajine raga saka busana, ajine ngawak saka tumindak. Wong urip mung mampir Mobil. Kita balane tenan. Bener ora kok nyoto ora gorengan tok. Nggih, aji ning diri saka lati. Saka bener. Jan basuki lak mau beyo. Masalahe apa wong urip kuwi lak mau mampir Mobil Mas Kangkong. Jelas wong urip lak mung mampir mobil. Kita bak. Ngono lho. Wong tingkatan masjid karo masjid tingkat iki beda. Nek masjid tingkat iki bangunane nek tingkatan masjid iki paling ibadahe. Mula wong urip mung mampir. Pelepokan. Ya aduh lho. Gua banyak terus ki tausiah kedap, Bang. Nggih, Bapak dadi terganggu. nek kados Pak Haji Narto niku nggih wonge pancen lomo. Amin. Mula dungane mandi. Kaya dungane dalang kangkuke mandi. Wingi bar wayangan ning Sragen sing digawe iki dadi manten gek 2 sasi. Dungane kangkok wis peteng 4 sasi. saking mandine. Ya Allah, alhamdulillah Mas Kangkong. Nah, ditanggap 2 sasi ndongake kok iso wis meteng petang sasi. Sama. Piye, Mas? Kasine ora apa-apa mandine dungane Mas Kangkong. Sinten? Kuwi mantene Gragas tapi. Ya ora kok gragas kok iso. Abahe saged-saged. Ora pokoke ning donya lek gunake. Aja disimpen. Mangan enak kok ngenteni lara. Bodho iki numpak mobil ape kok ngenteni ambulan. Jare ngene iso selonjor goblok. Lah nggih. Lah nggih lah terus niken kandhanono. Rene yo Mbak Niken. Niken dipegang. Abahe lek iki lho. Mesti kowe rasa melu-melu bukan kiai. Lah iki urusane kiai karo Ini Mbak Niken hari ini hari apa sih? Hari ini hari Sabtu. Enggak, hari ini kamu cantik banget. Makasih Abang. Ini coba sekarang tak tes. Apa bedanya jeruk dengan Mbak Niken? Apa bedanya apa? Jeruk dengan Mbak Niken. Kalau jeruk kecut. Kalau jeruk itu buah, kalau aku itu orang. Enggak, kalau jeruk mengandung vitamin C. Kalau aku Bisa mengandung anakku. Alah. sebelah sedekah wae. Tak omong iso. Kiai ini yo. Tak omong. Tibake sing diomongne abahe sing mantan petang sik kuwi. Kuwi ya bojone sing rapi ya iki bahasane. Oke, gak titipane jenengan iki, Guys. Iso kan turanu. Ngono kok jamaah. Jenengane kula mak-make kok yo anu lho, gledhis. Lah iki bener, iki makan budaya. Masyarakat pengusaha kaya 5 jadi iki Mas Kangkong. Oh, ya. Nek jempol. Jempol? Lah iki penguasa. Penguasa kudu pinter nek kaya jalan keluar. Nggih. Mosok larang lombok, rakyat kon nandur lombok. Nggih. Jare larang beras, rakyat kon nandur pari. Nggih. Lah nek larang dok. Ayo kok nandur dok ya mungkin ya, Mas. Ora mungkin nandur dok. Kula sik penak yang desa, Mbak. Yang desa ki arepe maem lombok ya lomboke dhewe. Arep maem pari ya parine dhewe. Ya kan? Arepe maem buah-buahan pelem ya peleme dhewe. Arepe mangan ndok ya ndoke dhewe. Dadi samu barang iki penak. Iya. Aku seneng. Ketemu neh kaya jaman biyen ya. Nggih, kamu karo tenan. Nggih. Atur suwun Mas Kangkong. Sami-sami. Iya. Kula sing napa jenenge nyantri lek panjenengan. Nggih. Jika nek salat zuhur ping pinten? Lah dulur ping 4. Lho, zuhur iki ping pisan yo, dalam pengalaman kok ora mudengan. Sing ping 4 ki rekaate. Wah, ngono kok jalak larang. Iya. Iki padha karo wingi ning Muntilan. Pripun, Pak? Kene wong adzan zuhur jam 10. Lah kok saged kudune lak nggih jam 12. Lah iso diparani karo banser karo Babin Kamtipmas. Kowe iki nek ora kenal agama rasa adzan. Adzan dhuwur kok jam 10. Dekne ngadeg kowe wis sing goblok muni ngono. Kenapa? Aku ngadeg jam 12 kowe ora teko. Ndang ngadeg jam 10 kowe teko. Ngono kok budak ngono. Berarti ya salah kuwi ya. Iki tunggale dhuwur pirang salatku ping pira iki. Oh, iya. Bener jenengan leres bakil. Nek kena vitamin sinten ngeten iki Kiai. Ngeten iki, ngeten. Dicetet, Pak. Iya. Jane iki ngene lho Mas Kangkong. Ini terobosan.
bahwa pengajian bisa bersatu dengan seni. Iya, betul. Tuh, lelek selama ini pengajian mbek sholawatan kok bisa juga dengan wayangan. Jikalau ada yang mengatakan wayang itu haram, gimana pendapat apa? Ya tergantung. Tergantung nopo. Ya tergantung sing undang. Oh. Tegese pripun iki? Lho, wong lagu iki jane apik, sing rusak kan sing nyanyi. Coba Mbak Niken, lagu oplosan kae kan lagu rohani kuwi. Coba, ya coba. Coba dong. Wis sing nyanyi nduk. Tu repe. Anu ngene nduk sampe repe. Kok kowe ngadeg rene to bayaran larang kok menglingga-linggih. Ala padine kan nyedek jeneng. Setuju Mbak Niken berdiri. Sing ngadeg aku apa Niken? Sampeyan nomor nasi sakit. Ayo Mbak Niken, coba Mbak Niken. Itu lagu rohani, itu karya saudara-saudara kita. Ya Mbak Niken coba. Lagu napa, Mbak? Oplosan kae lho. Iki lagune oplosan sampean sing nyanyi, jenengan sing praktekne. Dadi ben seketo. Kok bukan prakteknya wabah ini paling gak wis tobat kok. Biyen ki abahe pancen lho. Iso ablang. Oh, kula yakin. Nek Surabaya Ponorogo wong mabuk, kula yakin remaja Magelang ra ono sing minum botol. Alhamdulillah. Sebabnya lho, Pak? Sik. Iki kudu dicerna lho, iki ngendikane apa iki kudu dibarani sing alon-alon, Pak. Tak cerna nih. Nek Ponorogo magetanake wong mabuk, aku yakin remaja Tempuran ra ono sing minum botol. Lho, lalu. Lah terus, Iki lek minum botol sloloten cangkeme iki. Kuwi tunggale dhuwur wis ora kaya piro, Mas. Ayo Mbak Niken. Wah, di syuting Mas, viral Mas. Waduh, Kita ya rada haus iki. Nek delok ngene iki Jamilah, Nabilah, nan pindah ndang nyawang sing mburi iki naudzubillah. anu ditinggal mudun ya ketake. Tak mong iya iki lho sing gamong nih. Iki bali bumerang iki. Nyapa? Sing darane pasangan makruh yo ngene iki tadi. Makruh. Nek ngono iki, Mbak. Apa iki? Paling tidak yo. Mau ngendikan piye? Bojoku ayu, aku elek ngendikan jeneng pripun? Makruh. Pripun lho, Mbak? Makruh. Dilakoni dhewe monggo. Berarti kalau ki abahe elek. Ya Mbak Niken coba. Apa ini pelajaran ya Bu? Itu lagu rohani. Apik coba Mbak Niken coba dong. Ya. Tutupan. Sing apik, sing bener. Kote Mas. Wis kote. Ya. Tutupan fotomu. Tole rasa dawa kuwi PL Amar dudu matobii. WNR dudu guna. Nanti pripun? Tutupen botol mojo tol ngono mesake Pak Harto. Oke. Jenengan ampun cedek-cedek. Napa? Niki makruh duduk sunah, ngoten lho. Ya apa kok balik ngono neh. Nanti lah wajib to iso. Bangsane. Iya. Tutupan fotomu, tutupan oplosanmu, eman nyawamu, aja mbok terus mergani, ora ono gunane. Loh, iki lho Mas Kako, itu asli rohani dari Quran dan hadis. Betul. Hamer diharamkan amarga ora ono manfaate. Betul. Sing rusak kan sing nyanyi. Iya. Tutup botol. Aduh ditutup pengisor ditawa-tawa. Berarti iki penyanyi niki wis bosok sing terakhir iki. Kok buka sini, buka kabeh bos apa wis dredeke kenemen iki kok Kekambat. Mula Mbak Niken saya ganti dengan lagu rohani. Saiki aku sing nyanyi jenengan sing ngiroke yo. Tutupen pupumu. Sik kok. Ayo Mbak Gak iso muni ngono to. Piye mau? Coba. jenengan iki kang nyanyi kula sing ngiri. Kapela. Iya. Cobi. Sik engko sing kedua iki sing pertama asli sik wae. Oh iya. Tutupen pupumu. Hah? Tutupan pupumu, Tutupen auratmu. tutupan auratmu, Emanen awakmu. emanen awakmu, Aja mbok umbar wae. aja bauber wae, Akibate akibate meteng karo dalange. Gak jago.
Ketoke terah ngancam. Ayo. Terah ngancam. Matang karo kyaine. Lah, ya toh. Mongko mekro kuwi mau. Wes karo dalange sunah, karo kiai mekro. Ini Abaji Fauzi mesti arepe nyenggaki buka Siti Jos, buka apa bos. Mesti Wah, ini sopira lho iki. Coba jenengan ngambali sepeda menit, Pak. Coba. Tutupan. Ya. Tutupan pupumu, tutupan auratmu, emanen awakmu, ojo umbar wae akibate meteng karo dalange. Kita kok apa sih? Kita sobat dijak sak grup. Oh, bisa lho, pi tenan lho iso. Ketoke yo apik tenan. Wah, apik tenan. Lah nek kudune nek abahe yang menyanyi aku nabuh lah yo melu nabuh to. Yo malah meneng ae. Ning lucu nek dalange kae nek ngundang pelawak niken bayar larang. Yang ngundang kiai dinyang yo iki wonge. Itu dulu dhewe. Bisa. Belum. Anak gue apa we? Berarti ternyata lagu itu kalau kita mencerna secara keseluruhan, secara detail, ini lagu ini janjane judulnya ini mau ngelek, tapi makna di dalamnya itu sebetulnya pitutur. Termasuk lagu Halo Mbak Sindri, bojomu sesuk tak silih. Saya itu nggih saya pun monggo nang sini bojo kula monggo. Iki tembange abah iki nyontone si Nyontoh. Tak kira lek tembung. Kosek isi dadi pertanyaan siji iki. Apa? Iki abah iki iso nyanyi kok geke bengi ning pub karaoke nan. Ora. Waduh. Ning omah buka dhewe kok. Nih, Mbak Niken, hari ini aku delok Mas Kangko senyum dan engkau tertawa itu rasanya seneng. Kenapa aku lahir jauh dari kelahiranmu? Aduh. Abah ini kalau dilihat ini umurnya berapa? Saya 43. Oh 43. 43 ini jumlahnya pitu, berarti kurang 7 tahun kan, jadi berarti 90. Terus ini Tapuk ambilmu. 7 tahun kas ini munggah kaji kaping 7. Alhamdulillah. Jadi mboten anu Bar enggak kaji. Enggak kaji, nggih. Gampang. Pripun? Maca surat Yasin, Amin. surat Al-Waqiah, Nggih. terakhir surat Tanah, kuwi cepet. Oh, surat tanah lho sing marai cepet iki lho. Iki kok hadis perkerian iki kok metu niki wae. Nggih, alhamdulillah Bang, ing dalem menika ingkang wigati lagi ngimpanun dumateng Bapak Sunarto. Anu Mas Joko lho. Dalem. Ini ada dawuh panjenengane Pak Narto. Sama Ibu kepengin Tindak ditagi sini. secara langsung di panggung dengan Oh iya, legenda. monggo Pak Marto. Biar terdokumentasi. Kali bojone. Iya, coba ayo supati yo gamelan Bali. Ya, gamelan Bali. Ya, ayo kaya apa? Monggo Pak Narto kali bojone. Karo ibu, monggo sak mriki. Oh Pak Narto. Bojone Anio, jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Duit jolaras. Pak Kangko. Dalam Pak Ustaz. Pak Narto ki pripun? Cara dhuwur ya dhuwur aku. Nggih, nggih. Cara sekolah ya dhuwur aku. Nggih. Cara pinter ya pinter aku. Nggih. Ning sing rezekine lancar kok Pak Narto. Pak Narto. Orang pintar itu kalah dengan orang bejo.
bejo itu minum tolak angin. Mboten Mas Kanggo. Saya oleh sama Kali kula sepindah niku mung gampil. Napa Pak? Tobaté riyen kula. Wah, nggih lho Pak Narto itu tobaté. Wong niku kadang iki kan wis bar pemilu wis ana 01, 02, 03. Nggih, betul. Enenge 05. 05 niku napa? Pancasila. Oh, Pancasila, betul. NKRI harga mati. Mati, nggih. Kadang rakyatnya wis tenang. Nggih. Sing dipilih malah ribut. Lah lho kok to kuwi? Lagi. Nek kula yakin kalau sini aman, kondusif, Pak. Sing mboten kondusif ngene niki. Lah iku ora bayaran kok. Betul kalau bayaran, lingkungan saya itu lingkungan yang rawan, Pak. Kemarin itu waktu pilkada, pilpres, niku malah bayang. Gen kula niku nun sewu. Wong wedok niku raleh metu bengi jam 8. Wong lanang metu bengi jam 11 niku nguyuh dicekel. Gen kula niku rawan sekali gen kula malah. Oh, gawat nih situasinya. Gawat. Panas. Berarti nggonmu kuwi wonge sok seneng memprovokasi. Ora rungokno to. Wong wedok iki jam 8 bengi iki metu maksimal. Wong lanang metu bengi jam 11 nguyuh kuwi dicekel. Dadi Ayo, berarti kuwi ora sehat lingkunganmu. Lha apa rasane? Nganti wong wedoke metu ra entuk, dek wong lanang jam 11 bengi nguyuh dicekel berarti sok ngebong kowe duit wong. Lah ra cekel berapa obat nabir kucul kejane wingi. Wah, itu dari sebelah. Iya. Ya iki tegane dalange dhuwur ping 4. Bisa karo malaikat batin tulis di Piye? kucuk ngono. Bisa. Bapak Narto. Oh, Pak Narto badhe. Monggo, Pak Narto. Pak Narto kiyaine blung bobo Mbah. Jomongnya. Mbah Jan kiyaine los. Assalamualaikum Ya, saya. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane kaya Zainuddin MZ. Dalu matur nuwun sanget atas rawuhipun sedanten baik tamu undangan lan boten. Pak Narto, pidato aja suwe-suwe bayar kanggo larang aja pidato suwe-suwe. Ah sing pegel malah kiyaine. Boten wong kepurahan kok malah. Padahal sing apik niki lho, anu Pak Narto. Pak Narto, sing sae niki Pak, jenengan paling dawuh lah kene iki linggo jejer malah kaya foto KTP. Ayo menghormati Pak Narto. Sing kok pidato saya. Lah kowe wis aku urung kok. Monggo Pak. Haji. Semua kami ucapkan terima kasih sekali kepada semua aparat baik dari Polsek sampai dengan Kodim yang telah membantu atas kelancaran acara malam ini, dan semua relawan yang datang, dan tentunya terima kasih sekali kepada semua karyawan CV Kandang Lestari yang ikut menjaga terlaksananya acara malam ini. Tentunya atas nasihat-nasihat beliau